berpres berbunga. Ah, dia. Wah, gemuk aku. Iku sih. Ditokke no. Dia ono bunga soko. Oh, rita-rita serting-serting. Iki Kang. Iki kok dikai pertanyaan, Kang. Oke. Dikai pertanyaan. Buh, isine wah, kalau mantap. Enak dulpres kompor gas ning kompor itu sementara. Iki sik wae Kang. Duh. Iki dispenser anu toh? Apa? Dispenser kudane toh? Kok kudane lho. Iki gambare orang yang gue galam kok. Iya. Pertanyaan Kang, sangat pertanyaan apa? Lampu boleh? Lampu di depan di. Oh. Ini dulu lo. Ini satu unit blender. Ya. Kebetulan jus. Pertanyaannya adalah buah yang tidak dapat di jus adalah buah apa saja? Wah, silakan maju ke depan dan sebutkan. Wingo, searching Wingo. Seiso ngadep maju ke depan. Nah. Jadi saya udin, ngadek maju ke depan. Langsung, monggo, tok blender loh, monggo. Apa kok? Karena kali tok. Oh ya, saya kasih. Main itu ora, ora tok main. Aku bisa. Silakan yang lain naik ke atas panggung, tidak apa-apa. Timbangannya, kita tunggu kue. Pak sinten Pak asmane? Suroto. Pak Suroto, buah sing mboten saged di jus niku buah napa? Maaf ya. Buah dada. Ayo. Kowe kudu tanggung jawab lho. Ayo. This is seneng royal. Monggo Pak. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Ya. Ampun nganti mulut rokok sing boten resmi. Nah, nggih. Bener nggih Pak. Mbah rokok sing enten cukene nggih Pak. Cukene nggih Pak. Nggih. Kowe endi? Siapa lagi? Monggo. Lho, pertanyaane opo kok? Pertanyaane opo? Yo kosek to iki ana hadiah iki yo kosek to. Dan berani maju ke atas panggung. Langsung maju. Siapa sing iso? Ayo monggo. Enten.
Sultan. Ketak sing nganggo jersey. Allah. Ketak nganggo sepatu bal. Allah. Ya apa? Ketak apa? Monyet takut. Monyet. Kosmos kuwi mburi kendingan cedak kampus isi. Lah kene kan Debres kecamatan iki. Aku nate kon kecamatan kok penere kok. Kok iso kosmos iki cedak kampus isi? Kono kuwi enek wong jenenge Pak Ramos gawe kos. Kompor napa? Sopo sih sing ditakoni iki? Bapak pilih kompor napa kipas? Ben mboten sumuk kipas. Ah mboten sumuk ben ligo napa. Kamu sama-sama punya manfaat, sama-sama bodoh. Sama-sama punya manfaat, sama-sama punya resiko. Bukian kipas mungkin sakit masuk angin. Bukian nguripe kompor mungkin sakit bisa ngobong rumah. Gitu. Resikonya pun jaringan pertimbang ke. Jangan jadi pertanyaan kok. Kenapa bener-bener? Kabeh. Sesuatu, segala sesuatu itu pasti ada nilai plus dan minusnya. Ya paham. Kita utarakan dengan Arnisan kok timbangannya geger buri.
Lah kok nek kompor terus kok nang omah jeblok kene disalahke kan yo. Oh iya bener kok. Ugaran sine neng kok. Pilih ning pundi? Kipas. Jenengan siap masuk angin tiap hari? Sinabi bakul gadahan tangi. Oh kalih bakulan tangi. Cerdas sekali. Mangga. Lah pertanyaane? Oh kuwi mau pertanyaane. Monggo Pak, pergi Pak. Ben padang Pak. Jenengan ngerokok mboten? Dereng tahu. Tapi kenal macam-macam jenis rokok gitu. Merek apa? Merek ngertos, kemudian napa? Rokok sing legal, kali sing ilegal ngertos sih. Ngerti, cetak. Cetak napa? Napa Pak? Nek rokok sing tidak diperbolehkan diperdagangkan itu rokok sing ciri-ciri pripun? Putian. Rokok. Sing boten enten mereke. Oh, terus sing boten enten? Sing tanpa cukai. Terus yang lintingan dewi. Lintingan dewi. Oh, itu tidak boleh diperjualbelikan. Ya. Ini pintar banget. Kiai dia juga tau Pak? Tonggone. Oh, tonggone. Nah, niki kompor niki kalau kula pesen mungkin enten tonggone utawa koncone utawa sedulure sing bersentuhan dengan rokok yang ilegal itu tolong demut gitu. Maksudnya sing tuku ya aja oleh aja tuku kuwi. Oleh rokok tapi tuku sing legal. Karena nek awake dhewe tuku rokok sing legal kuwi mene pajak kanggo negara, kanggo mbangun negara niki. Nggih to, entuk manfaat to. Jelas selara kan di tadi. Nggih, matur nuwun, muga-muga berguna, bermanfaat. Dasar mana aku gejok berarti keturunan kita nih bila saya di sini. Monggo, sinten? Kakang Keso. Niki tinggal kompor. Monggo, mburu dhewe kae. Kompor bisa untuk membakar. Wes sik iki luruh. Hah? Oh, maksud aku itu. Tapi piye to, Mas? Aman bolo kepro. Lah ya maju ki ya maju ora gawe kaget tok ae. Gen ketok gayeng. Ya maju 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 maju. Wes, Gang kuwi. Pun pun Pak. Pertanyaan. Pun aku maju. Sak arepmu. Sak arepmu. Eh. Kayak challenge. Eski sakjane. Jare ngomong mau cuma wis mubeng to atraksi. Atraksi. Nek jare tau ngepro. Ya. Nah, saiki coba tak pengen ngerti salto ping pindho ngono wae. Wis iki dhewe ya, Jul. Loh, sapa sing go celuk? Aku asik kok tiba. Oh, ngono ya. Yo. Hitungan ketiga mulai. 1, 2, 3. Ini gini ini apa? Salto ke pintu. Salto tangan tok awakmu. Wes awake. Balik lho. Balik no. Oh, lah ke pintu. Sawai. Yo, Pak. Wah, iso dulane goblok. Wis arek golek iki kesetrum mengko pindho, pindho. Pakai men. Lah wis pindho to? Heeh. Lah yo wis, rumah sampe nek pindho ngono ki mau to hadiah. Pindho. Kamu gak ngomong kali. Ping pindho sing tak maksud. Deng rono pisan. Bali rene. Nah. Akhire pinjuk ku ora larang rono. Heeh. Ono. Lah pinjuk temblek-temblek ngono aja lodot ki mau iso. Kompor gas ya larang. Larang. 1, 2, 3. Ah.
Lagi siji ngitungane. Ana apa? Nek ditangi. Kowe kliyeng-kliyeng kuwi. Lagi siji iki mau ngitungane. Kurang rono. Oke. Tak balik ke kamu. Ya, ya. Saiki iki gandeng. Wibak yang menentukan ini kan alamnya alam demokratis. Kita harus tawarkan dulu ke penonton. Kira-kira setuju apa orang nek kompor gas ini tinggal hadiahku. Orang. Kita senengannya nyimpul itu. Menawi hadiahnya diparengke Mas Kemis setuju mboten Bapak Ibu. Setuju, setuju, setuju. Masuk, wes setuju kan setuju kan no. Aku ra gelem. Lho, iya kacau. Kowe kemana setuju? Kowe ra ngomong. Kowe ra setuju dhewe. Ya wes tak pek dhewe lho iku. Tapi ngene iki lho. Cocok men genau gengsi kuwi dhuwur. Yo. Kowe mangan opo gengsi? Kowe sih dienggo masak ning omah. Matur nuwun karo ya juga Pak Baroto. Pak Baroto. Wis aku kabeh iki ayane. Wis ta iki mau. Cek, aku kok ora ngerti rame apa to, Lek? Ana paling bocah. Eh apa? Gase mboten sak gase. Angel. Jare kompor gas. Lah iku kompor to. Golekno korekmu. Kau jauh sak gase. Heeh. Lah nek sarate kok dikeproke ndasmu sik. Normal. Kowe diwe iki iso. Iki ono rame-rame iki ono apa, Kang? Wae. Iki tabah dul pres iki. Tabah dul pres. Relak iki. Relak. Anten acara nopo? Acara apa, Pak? Warep liwat. Calon bojo. Oh, arep de bojo, Sa. Ya no. Iku sine apa? Hah? Sine? Yo rahasia no. Setau semengane kok. Kene iki sebagai kanca nek kira-kira kabocan yo tak ewangi. Kabocah-bocah kene ngopo kedan? Ngopo kidan? Wah, dodo. Negati dalanku minggir. Lho, ora negati mungkin iki iki gaene ning kene kok iso. Rene. Boleh mas muka. Apa ini mas? Hei. Yuk petita petiti. Kok? Mas Fahdi karo kakak. Aku serane urusan karo kowe. Bali. Bosek. Ora iso. Aku gelem Bali yang kotak ibu bapak ini balik no aku. Kotak apa? Yuk. Kuwi kotake iki kotake bapak. Terus kowe ndek apa nek kowe njaluk kotake? Aku mung dikongkon karo Simbo. Yo. Wah, pinter. Aku ditangisi Simbo. Mbokmu uga. Ayo. Le, tulung adimu kae elingno. Kotake kon nggawa Bali. Ora. Aku ora arep ngrusoi bandamu, aku ora arep ngrusoi bandane Simbo. Kowe yen arep ngiris lemah ngiriso ning kuwi tulung aja. Wis. Aku ora dagang-dagang badoken warisanmu. Aku tak njaluk iki. Bali. Ana giling iki, Pak. Ra, wis ngeyel karo kakangmu.